Loh, iki raya apa wajan bekas goreng lele ngilapol. Sampai bisa kira silau aku. Gue duduk lama lah sih kira ada Yupi. Punya enak banget, iso goreng-goreng bakwan sak apa. Aduh, jerawatku tambah akeh. Iki rarai, tapi peta dalan. Loh, rupamu gak usah kaya wajan berkenalan kok. Ngasih segi kota lho Mas Rai. Aku wis nyoba macam-macam, tapi tetep ra hasilé. Aja khawatir, iki aku duwe iki. Loh, apa iki? Iki fungsinya tuh Mas, iso gawe nyerake wajahmu Mas. Karo iso gawe ngilangi flek-flek hitam dan komedo. Mbek marai seger. Tenan, iki iso. Perawatan rai ora kudu ribet. Cukup nganggo facial wash saben dina. Basahi rai, tuang setitik, banjur gosok nganti metu busa alus. Olesno lan pijet alon supaya kotoran lan minyak keangkat. Bilas nganti resik, rasakno seger lan ademe. Gunakake esok lan bengi, facial wash, resik, seger, lan gawe luwih percaya diri. Wow, raiku dadi alus. Ya ampun, beda banget saiki. Saiki glow up tenan. Iya, saiki aku lho ora isin dhewe kanca kaya kowe. Raimu dadi enak disalah Mas. Luwih seger.